Minggune inyong dolan ngone Kanjeng Mami, guys. Lah nek minggune Rika pada maring endi? Ucuk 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 wis kutul perapatan, kie bocilek jajan disit, guys. Tuku jajan apa Bu malah kaijen? Ucuk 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 singkat cerita baik kie wis nang kebon, guys, tapi ana dalane lo, dalan cilik lewati powotan cilik. Kie sing videoni anaknya inyong ya, guys, anak wadon. Hehehe, kena diperintah, lumayan kan? Ya biasa tak parkir nak motor disit, ngareneng kok bali ora mawi muter-muter, guys. Barang wis parkir, banjur inyong garep mowot, guys. Tung powotan mandan gede, ngisore kalen, ya mandan jero, guys. Ke powotane, guys. Zamane nyong cilik cok nggo ngising, nggo kupak, guys. Hehehe, kok dadi curhat. Suasana nang omahe Kanjeng Mami rasane sejuk, asri, silir-silir, angine sepoi-sepoi, guys. Kue iki latare kue wis peres, guys. Ke omahe ya wis disit. Assalamualaikum.